Siadi ngideri jagat kekalangan Malaya. Monggo ora ana ing gemono musik ana ing penggaliku lawan penggaling Siadi besok kapan nggonipun Kakang lan Siadi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak mbun-bunane wong sak negara. Nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tandha-tandha nggonipun Kakang lan Siadi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge. Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuwaning Kakang Jaya Lelana mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga panbudidaya sebab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tanpa budidaya. Janyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelana. Ndak kira Kakang Jaya Lelana ora bakal kangelan nggone bakal ngupaya menyang endi papan pernae. Kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelana. Yayi. Setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi, lagi wae pun Kakang nampa sasmita. Nalika pun Kakang Siadi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi maladi hening. Nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning Jawata ing dumeling ana ing Karna. Tananila kejaba mung papan pernae pun Kakang lan Siadi nggone bakal yasa negara. Ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis. Wondene ingkang nglungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ingkang awake sarwa dawa. Awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal. Sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis, wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan Siadi nggone mukti kawibawa Nyakrawati Mbau Dendha yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan Siadi Jaya Lengkara. Yayi kadangipun Kakang lang-langing triya mangu mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tantu